Bismillahirrahmanirrahim. Kalau sering ditamu ngono, Gus ijazah Gus. Ijazah mbahmu. Tapi alhamdulillah barokah ngomong ngamuk saya kira ono sing njaluk apa ijazah. Oh kiai pada ana dukun enak. Lah ya kan sakjane kan aku ya mau njupuk jope wong. Kayak aku kan wis kiai keramat apa-apa luweh-luweh. Mosok ana kiai dukun tak saingi kan yo sakit. Wis PPN dan jatahku. Amin. Meskipun sing dukono curiga, wah kiai mari jembar rezeki. Bareng wonge plengan. Kenapa plengan? Lah jenengan kok melarat. Wong njaluk ijazah yo kadang kurang ajar. Lho tenan kula nate maca kitab. Cerita tentang kitab ini kisah nyata. Ana wong njaluk ijazah, tolak bala. Wong sing maca iki ra ngarah kena bala. Di ijazah ini ceritane Sayyid Muhammad tentang kitab Sayyid Muhammad. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta alaika tawakkaltu wa anta rabbul arsil azim masyayil hafizana fi ma sya Allah kana ma lam yasha lam yakun wala haula wala quwwata. Hafal ya? Ha baleni. Ayo. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta alaika tawakkaltu wa anta rabbul arsil azim masya Allah kana ma lam yasha lam yakun wala haula wala quwwata illa billahil azim. Terus alamu annahu ala kulli syai'in qadir wa annahu qad ahata bi kulli syai'in ilma. Terus Allahumma na'udzubika min syarri nafsi min syarri kulli dabatin anta akhidun bi nasiyati ya narofi ala siratim. Santri sing diijazah iki ya rada kurang ajar. Ibu santri bawa ngapa wis pokoke bangsa ngono iku lho. Kok betul mbahmu ora ngono. Santri ku plengaan mergo ngerti kiai niku pincang. Bar tiba dadi jali ijazah ora muni kok biltu iku nglirik. Ini mergo kiai niku luka, sikile iku luka kaya bar tiba, bar kepleset. Batene, lah nek iku hafizah Nabi lah apa jenengan ngalami ngono kuwi. Dadi kowe ora usah dan ngijazah jalbur rezeki. Mesti wong iku plengaan. Kok gak ono alpat. Ya ora ono ninja. Kok anane ning meja surat tagihan. Wong kan yo ora ngandel, iki kan tawaduk. Tawaduk. Singkat cerita iku si sapa? Ya kiai ini ngerti nak, lha apa ki melengak-melengak. Akhirnya wonge jujur niku. Ya kula kok kepikiran niku jare ijazah. Tolak balak kok jenengan dhewe bar kepleset. Sampai kiai ku ya lucu. Dina iki aku lali moto. Iya delalah dina iki aku lali. Akhirnya ya pun ngoten. Akhirnya terkonfirmasi napa? Oh, nek cerita-cerita. Ya lah kadang ijazah ngono iku. Lah misale terus Hamdani terus ijazah ilmu laduni. Mesti wong laduni ning ndi. Lan aja gemane men dadi kiai ijazah laduni jalbur rezeki aja. Wong koyo klira-kliru dhuwit ra duwe ijazah ya sabar kan karuan iso nglakoni apa? Karuan iso napa? Kula niku ndek kanca, niki kisah nyata. Kanca kula biasane nek dolan tenggen kula niku ya bodho tanggal 10, mergo dekne kiai. Suatu saat dolan nggon kula tanggal 2 Sawal kan gak lazim kanca padha kiai ini dolan 2 Sawal bene kan bukaane kiai kan sampai piro? Bodho kupat ya. Kiai sedengan kiai kula ya sak wulan misalnya kan ngono kan ono. Ngono iki ono klasifikasine ya. Aduh. Nek kiai desa wis dina bar to. Tak sak kowe kurang piro? Setengah. Heh? Setengah. Nak kitab ning kene piro? Seminggu. Lah iku kula teng narukan tak syariatno, wis dina bar kudu. Ruwet. Lho kula sering bodho hari pertama berduhur mara sawah. Ana wong ngarit-arit pedhus. Pokoke sing biasa ngarit syariatno berduhur wis ngarit. Ben wong roh nak bodho ora penting, sing penting ku kiai-kiai mergo duwe santri kowe wong awam wis nikmati awammu. Nggih Gus cocok. Ngono dene kowe melok bodho barang lha opo. Walhasil itu dolan niku tanggal 2. Mau apa cerita? Ndekne yo kiai kurang pegawean, tanggal 1 Syawal iku ndekne yo kiai sak umur kula pancen kanca kula teng sarang cerita. Walhasil itu manso Ramadan summa atba'u sitan min Syawal fa ka'anna masomat dara kullah. Wes khotbah ya mesti ana sing masuk to dan Mas yo kiai pahpo ya mesti ana sing masuk kan. Walhasil ana wong sepuh lugu tanggal 2 iku poso. Utun wong iku. Sowan kiai ini pas rokokan. Protes, Bek. Getun iki kula anut jenengan. Jebule jenengan ra kena ditut.
Wah, dene eleng langsung sore ning nggonku. Kapok aku dalil iku. Lah aku yo goblok lah opo dalil ngono barang iku lah opo. Ana sing masuk wong sepuh mau lho. Poso iya. Bareng sowan kene pas rokokan. Getun kula iki poso. Lah kok getun sepundi? Kula anu jenengan jule jenengan gak. Lan kula mulai nyai nganti saiki ra tau nerangno fadile poso Senin Kamis wis ra tau. Bahaya iku. Oh, kena santri elek-elek ngene iki ya. Komplain ribet to. Santri yo kadang nyuwun sewu yo rada kurang ajar dadi delok kok kiai ini iso nglakoni ta ora. Wes bariku dekne kuwap kok. Saiki dalil didelok sik iso nglakoni ora. Terus akhirnya mendalil kabeh nabi ku prilakune kok umume wong sing gampang-gampang wae padune ra iso apa. Padahal nabi ra tau kok umume wong mesti spesial lho. Enak wae. Ya jadi tak baleni nah ya. Jadi ning dinggon resiko santri itu tinggi. Ya mau murid-murid Ibnu Abbas ndak semuanya itu kelas A. Dia ono sing nulis. Lah dulu itu kan ndak ada mushaf cetakan Kudus, Kemenang, cetakan UII atau cetakan itu. Setiap naskah ditulis sendiri-sendiri. Mulane Imam Syafi'i iku ora duwe kitab asline. Nggih, rongono. Imam Syafi'i mboten gada. Mau gada kitab jenenge Al-Imla. Al-Imla itu yang akhirnya jadi kitab jadi Risalatus Syafi'i kabeh iku amla alena Syafi'i kadza. Amla iku ngemlakno. Mulane riyen zaman-zaman sekolah teng Kutsia, teng TBS napa teng pundi lah. Iku dhisik ana pelajaran apa? Imla. Ben kowe latihan nulis. Lah dhisik iku Imam Syafi'i di murid misalnya iki Imam Buaiti, iku Muzani, iku Rabi, murid. Iku sing papan atas. Ana sing murid sing guring-guring gloyor-gloyor sithik. Nah. Untuk gloyor akeh barang ora trimo sithik. Lah dadi dawuh Imam Syafi'i iku yo riwayate beda-beda. Kayak takrib Pak kitab saubrit, takrib Pak kitab cuwilik. Ora Fathul Qorib rada gedhe nang Fathul Qorib takribe. Lu kitab cuwilik kok wa fi nuskhatin kadza, wa fi ba'din nusah. Ini gara-gara misalnya aku ngomong. Terus ini jenis Kang Ali, jenis Hamdani, jenis Hamdan kan beda-beda. Wabe nulis. Kabeh menikola Gus Ba, ruwet kan? Bareng aku mati saya iso dikonver. Terus do buka praktek dhewe-dhewe. Ono mbejobo, ono sing ning prapatan. Ono sing ning jembatan, pokoke buka praktek apa di sing gelem nyaikno kan. Sing masjid ya tepak anak sing masjid. Mulane dhisik naskah itu nggak bisa dihindari, apalagi zaman sahabat. Jadi ketika Abdul bin Abbas ngendikan fi mawasimil haji ya ditulis. Lah akhirnya apalane santri mau ya les alaikum junahun antum tau fadlam rabbikum fi mawasimil haji. Wah ribet kan lah. Lah santri yo kaget. Lho piye kok ono ngono barang ngono kira-kira ngono. Kira-kira gambarane ngono. Akhirnya terkonfirmasi ternyata Ibnu Abbas nerangno tafsir, dekne dikira Quran. Dong ya. Nah, saya paham. Top. Sesuai top. Wah amin boleh pokoknya top. Dan amin aja Arab dongo itu wes kok ora usah amin. Ya jadi ben ngerti. Lah hadis-hadis Nabi nggih ngoten. Dawuh kiai nggih.